Kok melu adus buke iki lho. Lah terus mbok layani ora? Ya ya wis kene adus adik buke kene aku yo ngono. Bahasamu lho kok dilayani. Lah wong nek wong ngadus lho. Lah kok kene. Lho Bu, lah sampean iki adike kok apik mendawa ngono. Lah terus Adik apa? Dik. Lah kok jare adik wis ketok ndase ngono. Lah kok dibatek kok Mas. Joget kanthi kecer kabeh. Ya diurupne sik. Wilujeng dalu selamat malam. Padahal didemek sik pucuke ya. Piye? Iya, iya. Hei! Ngene iki cacah seneng ngene iki aduh. Nek iki bar cuci mata Mbak Nandasari saiki Mbak Manohara. Saya seneng mergo saya cantik. Wilujeng dalu selamat malam Mbak Yu. Wilujeng dalu selamat malam. Aduh, lama tidak jumpa. Kenekno. Kenekno. Kok iso kenekno? Wong jogete feminim ono sing nyentak-nyentak lho. Lah padha lanange ya kenekno ngono nyapa to Mas? Oh lanang to? Tinggal. Romaksaku. Aja ngono lho, Mas. Kok ngono? Nyapa? Aja jaraki aku. Penyebabe. Engko nek konangan pacarku. Sapa ta pacarmu dudono ta dudono? Rahasia. Mbok dudono. Pacarku nang Solo, Mas ada. Oh iya. Anuun sewu. Heeh. Sadere ngaturaken salam rumin nggih, Mas. Harus salam dulu. Nggih. Jan. Alhamdulillah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Iki penonton bayaranmu iki. Iki muridku, Mas. Oh, murid. Murid. Lah aku kan guru PAUD to, Mas. Oh, guru PAUD. Guru PAUD. Anak-anak diam dulu ya. Ibu guru mau bekerja. Iya. Tidak boleh merepotkan. Guru mutan. Kok guru ngemutan gitu kok. Guru mutan kok. Guru mutan iki apa, Mas? Guru mutan ya wis teng krintel. Mosok. Oh iya usah mutan ya teng krintel. Apa mbok kira tukang son gaene ning hotel? Ya. Iso langsung nyasare tukang son iki lho. Lah piye? Salam-salam sik, Salam-salam sik alhamdulillahirabbil alamin. Menika teng desa menapa Kang? Dusun Bulu. Dusun Bulu. Desa Putren. Desa Putren alhamdulillahirabbil alamin. Acaranipun bersih desa nggih, Mas. Bersih dusun. Bersih dusun. Bersih dusun. Oh, dusun iki. Nggur sak dusun iso ngrawuhke jenengan. Alhamdulillah iki nek ora marga masyarakate fenomenal. Terus warga masyarakat iki wong seni kabeh, Mas. Ora mungkin nekakne awake dhewe. Wong seni kabeh, Mas. Wong seni ya. Juga diparingi rezeki yang melimpah sama Allah. Betul? Rasa syukurnya adalah menanggap Wayangan. Hiburannya. Alhamdulillah. Pak mboten kudanan to, Mbak Manohara? Mboten numpak mobil. Oh iya, maksudnya pas sampai sini sudah terang toh? Alhamdulillah udah terang, Mas. Tenan aku lagi rene mau lho, Mas. Jemeke sak dengkul. Mosok yo. Ora percaya. Sak polok ngono sak dengkul nek mau mandek-mandekne lho. Maksudnya sak dengkule kirik. Kirike dhisikno kok iso. Iya. Maksudnya ya alhamdulillah Mas najan to bar udan deres nggone jemek kaya ngene. Aku karo jenengan tetep iso menghibur masyarakat. Harus seperti aku ya lagi roh iki, Mas. Piye? Dalang kok dipempesi lho. Iki udan kene mau teles. Iki dudu pempes ning kresek. Badanku dalang kok jompo aku. Lagi roh iki lho. Dalang kok dikeki kresek. Karo sak kok ora kajen men to, Mas. Masamu dalang bosok apa piye? Badanku walah dalange po stroke Kang. Ora iki mergo teles mau sore ketrocoan. Oh, sampean teles. Lho. Piye ta? Mau ki udan terus nganti tekan kene, mula ki dikeki kresek. Tembus. Tembus. Aku ya tembus kok, Mas. Ki tanggal pira ta? Jare lanang kok tembus. Lah terus kok, Mas. Biyo. Tenan iki aku biasane tanggal 15 gitu, Mas. Oh, lagi subur-subure. Lagi subur iki maju to, Mas. Ya biyen era men aku ayo kaya ayu-ayu wae model. Tak kira ki aku arep meteng ngono Mas. Lah kok tibake kok tembus aku ngono wis gak situ berarti. Ngosek to kok iso ngomong meteng ki sing ngetengi sapa sing mentolo? Ya Deni kae lho, Mas.
Oh, operator son. Operator son golek aku sing elek-elek ngono kuwi ae. Sing apik kaya jenengan sing gane kaya jenengan nglarani ati. Nek ora percaya akeh buktine. Nek apa? Heeh. Aku mending golek tukang son ngono kuwi Mas aku. Penyebabnya apa? Wis elek orang nglarani ati. Loh, dampak ampune nilai positifnya tukang son apa iso ngladeni kayak sampeyan ngene iki? Piye? Penak Mas ndek bojo tukang son. Penake tukang son. Alah kerih. Kok iso kerih lho? Lah kur diuntiri tok. Ngene ya nguntiri. Tanganmu kok pinter wesan. Apa kira-kira mbiyen ya tukang son? Belajar ning Deni. Oh, belajar ning Deni. Aja nemen-nemen nek karo Deni, Mas. Hanya apa? Kowe kok nek pas ning hotel kowe kok di VC. Wis tau kok. Kurang ajar. Aku dipameri tak pameri genti aku. Sing penting aja konangan pacare lho ya. Aja ki. Maksud pacare Deni. Oh, pacare Deni ya. Alhamdulillah derek ndedonga muga-muga masyarakat marga mriki Mbulu nggih Mas. Mugi-mugi sedaya sahabatanipun gadah hajat menika nggih beri dusun menika. Beri dusun. Panenane saya melimpah. Saya melimpah. Tapi aku salut karo Mbak Manohara. Inggih. Tegesipun panjenengan niku seniman yang mandiri. Oh, mandiri mandi sendiri, Mas. Mboten ngaten, maksudnya kalau nyinden prei yo ngrias manten. Alhamdulillah. Jadi pemasukannya iki bukan hanya satu lini. Jadi dimasuki pirang-pirang. Oh, tenan trabegenggek, Mas. Jenengan yo ngono lho. Maksudnya iki bukan hanya dari nyinden. Finansialnya maksudnya. Ya, finansialnya. Alhamdulillah. Ngeten iki dalu nyinden. Bengi ngrias. Bengi ngrias. Awan sithik ngebong boto. Apa-apa kok mbok layani lho. Aku ki apa to Mas sing ora? Kabeh sepenting halal, Mas. Lho, tenan aku gitu Mas, sepenting halal. Engko ngebong boto prei, ngrias prei, dekor prei, nyinden prei, aku golek wedi, Mas. Lho. Apa-apa ya. Aku ki apa-apa, Mas. Nek ngono aku mempunyai satu permintaan buat Mbak Manohara. Nek pancen sampean ini memasuki dunia rias manten itu berapa tahun sudah? Alhamdulillah kalau nyinden itu dari tahun 2010. Nyinden. Iya. Nek rias. Habis itu menjegur ke dunia rias. Kok menjegur iki basa ndi to? Iya, menyelami. Loh, kok menyelami iki kok jeru apa piye? Terjun. Gunung apa piye terjun kok? Piye maksudnya iso ngrias wis ngono ae? Piye ya, sik. Anu menyemplungi iki kok kedoan apa piye kok nyemplung? Delepi. Mosok jeru, Mas. Lah jeru ora kira-kira. Oh, sakilan kok. Oh, sakilan ya. Anu berkecimpung. Nah, berkecimpung bahasane sing pas. Di dunia rias. Itu dari tahun 2013. Setelah lulus sekolah, alhamdulillah belajar rias sama senior. Sampai sekarang alhamdulillah tidak pernah libur, alhamdulillah lumintu nggih. Nek ngaten sok aku nek sak wayah-wayah dadi manten aku riasana karo manten wedok ya. Karo sapa, Mas? Yo sapa sok sing dadi bojoku. Oh, kira-kira kok padha mundur kabeh. Kan marai ya aku wis entuk WA kuwi lho, Mas. Aku gelem dirabi Mas Kai tapi nek Mas Kai wis mari jadi ngono. Lah apa edan aku ya. Oh, iso mari kok. Mulane jenengan ki aja nakal-nakal. Mboten pun kula suda niki. Alhamdulillah. Maksudnya dibanding saya zaman kuliah, zaman mahasiswa. Heeh. Sekarang wis nakal-nakal dunia hitam pun tak jauh. Alhamdulillah sami kalih kula. Pun tak suda. Enggak apa-apa Mas. Itu namanya mencari kepribadian diri. Mencari jati diri. Mencari jati diri. Tidak masalah semua orang. Semua orang itu mempunyai pribadi masing-masing, mempunyai cara bagi. Kayak kancaku ki ya ana jenenge Heru kuwi. Wah, ketoke lanang, Mas. Ketoke lanang ngene. Basa ngono yo gak, Mas. Piye? Duwe aplikasi oren. Apa oren iki? Rahasia. Aku ndak ro nek iki. Menika wonten pamundutan apa, Kang Mas? Pamundutan sementara belum ada. Belum ada. Jenengan merdeka mawon nembang untuk salam pambuka untuk dusun Bulu. Oh iya, apa arepe? Heeh, bawa sendiri apa ditemani monggo? Sendiri riyen mawon. Oh, sendiri riyen. Oke. Menika bapak-bapak nggih wonten. Kula tak ngladosi bapak-bapak kali ibu-ibu riyen. Sip. Ngoten nggih diutamane untuk yang bapak-bapak dulu. Mbah Kong sing sebelah mriku nyuwun langgam napa Mbah Kong? Heeh. Napa Mbah Kong? Hanelongso?
to karo gawe ketan ngono, klak krungu. Menika Pak Lurah nggih rawuh? Pak Lurah rawuh. Ngapunten Bapak Lurah ingkang pundi menika nggih? Oh, lha iki lho Mas, delok warga kene iki selain nanggap wayang Mas, sing delok ya diindumi aqua lho Mas lho. Kayak wong dodol. Wong dodol. Walah, batinku tak kira kok diindumi aqua sitok-sitok aku. Pak Lurah wonten menika nggih, rawuh nggih? Ingkang pundi Bapak Lurah? Ingkang pundi ngapunten? Oh, damel peci. Nggih. Pak Lurah menawi rawuh, monggo pinarak dateng mriki. Wau pun meling mboten minggah kok, Mbak. Lho, non? Mboten minggah. Mboten minggah, mboten napa-napa, nek mboten minggah 500, nek minggah 50. Kok iso diancam? Monggo dipun sepoti kagem Pak Lurah nggih. Loh, masih lenggah to? Masih lenggah teng mriku nika. Ampun jenengan pun teng mriku nggih Pak Lurah, mangke kegantengan jenengan mboten ketinggal. Oh. Nah, kenging mriki namung ketinggal wajane mawon. Heeh. Lagi. Monggo sepote Kang Mas, kagem Pak Lurah. Monggo aja, heeh. Kersane regeng nggih, Mas. Nggih. Piyo. Sayang. Sik to. Tak deloke lanang apa wedok iki. Munyer ndang lanang apa wedok iki. Tak gawe laporan karo bojoku ternyata Manohara lanang lho minyak kata ngono. Miki satu lagi ya. Ngapunten lho Pak Lurah nggih. Pak. Nggih. Jenengan napa mboten pirsa nek kula niki nguyuhe ngadeg? Nembe kepanggih mboten pirsa. Oh ngoten. Nggih Bapak. Sugeng dalu ngaturaken wilujeng dalu Bapak. Mugi-mugi jenengan pinaringan sehat nggih. Rezeki ingkang melimpah. Taun ngajeng saged nanggap banci melih. Alhamdulillah. Nggih. Jan aku. Nanggap banci melih lho sing tak penake. Lah pripun to, Mas? Ya ora apa-apa. Pak Lurah mau mriki sarimbet kali sinten? Kali sinten? Oh, piyambak. Alhamdulillah Pak Lurah ki duda saiki, Mas. Kok iso lho? Lah jute dhewe no. Berarti nek ning kene iki bojoku, Mas. Oh, ngaten nggih. Lah klambine padha lho karo aku lho. Oh iya kuning. Sarimbita. Nggih sarimbitan nggih ya. Aku nek nyeluk ayah, Mas. Iya. Ayah Joko. Ayahane oke. Sarimbitan serampangan gitu ya. Injih Bapak badhe ngaturaken napa kagem warga masyarakat mriki. Monggo. Paumpun kula aturaken nggih. Lah kula dereng mireng kok. Nggih. Mugi-mugi warga dusun Bulu diparingi di anane napa niki? Bersih dusun. Bersih komplek Mas Delang. Nggih, leres. Lancar sembarang judu, sembarang rezeki, sembarang lancar. Amin nggih. Nggih. Nggih ngoten. Alhamdulillah. Panjenengan badhe nyuwun langgam napa? Manut. Lah monggo. Kok manut Monggo, Pak? Bapak. Manut. Monggo. Lah jenengan badhe nglagam napa? Lah monggo. Piye? Kalau mboten saged nyanyi. Mboten napa-napa nyawer nggih sangsang. Ada. Monggo. Napa kalau isone ngarepek niku? Mboten napa-napa, mboten napa-napa. Heeh. Napa? Lho, Mboten napa-napa ngrepek mboten mboten napa-napa. napa-napa, Bapak. Bebas mawon napa langgamipun. Napa nggih? Mendem bedokan saged. Oh saged. Kok trimane mendem banci saged. Pun to. Iya, kula digonceng nggih. Oh ngoten. Piye Oh nggih. Nggih. Jantenan. Mas Tris endi Mas Tris mengko? Nika teng panggung. Mas Tris ora ketok iki. Kele sing ibot ning ngisor, sing ibot ning ngisor. Lah saking irenge kok ya. Mangsaku kok. Ayo Mas Tris mendem wedokan Mas. Mendem wedokan yo, Pak Lurah duet bersama Mbak Manohara kaya ngapa yo regenge. Yuk coba kaya ngapa? Yalah masih bersama Sutresno Laras. Sutresno ngono kuwi lho. Aku jaluk dirabekke. Oh dikawinke bae tulisane. Dikawinke. Alon-alon ya, Le.
mboten pas mengke kula sing ngepasne jenengan mendel mawon nggih. Jenengan lebokno nggih. Nggih. Aku Iki lho ngono, Pak Lurah sing lebokno. Pak Lurah yo kok melu-melu. Apa wis ro dalane ya? Iya, iya. Monggo, Pak. Heeh. Sekedap, dikir-kirin. Matur nuwun. Suarane sae nggih. Sae. Tapi sore yo ngerepek lho Pak Dalang. Oh, mboten Mboten napa-napa. napa-napa. Mboten napa-napa Pak Lurah menika jenengan menawi nembang ngrepek mboten napa-napa ya Mas. Mboten napa-napa. Pantes wae ya Mas. Pantes. Saestu. Nurune ra apa-apa kok ngerepek. Nggih mboten napa-napa, pantes mawon. Menawi pantes melih nyawer. Kok panggah. Pun ngoten mawon nggih. Nggih, matur nuwun Bapak Sampun, Lurah. Bapak. Paring pangestu. Niku namung guyon lho nggih. Guyon. Garei lanang lha apa mau wedok no 500 yo ora. Lho, Bahaya. kula niku Pak, nuwun sewu nggih. Sak jenengan pripun? Marai lanang cara wedok 500.000. Yang kula niki lho banci niku lho dinyang 10 yuta. Ngono. Mboten kula wehne wong ndase sak ndase. Karek kami serondolen aku. Wes aja kakeh 100.000. Matur sembah nuwun nggih. Nggih, sembah Matur nuwun nuwun. nggih Pak Lurah. Matur nuwun Mas Dalang. Nggih, matur dherekaken Bapak. Nggih, plaris. Dagangan kok Mas. Plaris, sembah nuwun Pak Lurah nggih. Kula dongane panjang umur, murah rezekinipun munggah swarga. Nah, sapa melih sing pengin munggah swarga monggo. Kok malah kabeh kon nyanu, heeh. Kon piye Mas? Ki ana permintaan Mbak Mano. Oh monggo Mas. Yono, heeh. Ana permintaan tinggal katresnan. Oh nggih. Bersama Mbak-mbak ya. Mbak-mbak sinten to? Yo Mbak-mbak Presiden Astabrata. Oh ngoten nggih. Ingkang pundi menika? Mbak Berdua napa satu? Satu dulu. Satu Mbak dulu Dinko, Mbak Dinko monggo. Sepatica. Niki putrane Budar niki lho. Budar sapa? Bu Parsini kok. Parsinem, Nggih, Mbak. Parsinem. Mangga Mbak Dinko di Sepatica. Ya, yuk. Mlebone jalangan. Oke. Yo. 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 Ayo. Alhamdulillah ya Mas. Sugeng dalu Mbak Denko. Ye, sugeng dalu. Alhamdulillah. Ki yo banci Mas. Ora ya asli iki. Lah suarane luwih gedhe kono timbang aku kok. Lah wis anak-anak kok. Oh anak-anak. Nek wis anak-anak ki gedhe ngono kuwi. Mboten nek wis anak-anak iki berarti kan wedok asli. Oh. Sampean wis anak-anak urung? Urung. Jareke wis tau nglairne. Wis tahu Mas. Heeh, rambutnya ning gulu jare. Kok. Ya. Ora ya. Ora Mas, kuwi tak USG masalah. Oh, mbok USG. Salah Mas, tak USG. Lho, kok salah piye to? Lah aku kan ketoke kok biasanya kan tanggal 15 ki deres to Mas. Biyuh. Lah kuwi aku petang sasi urung blas. Weh, petang sasi blas. Aku Terus, kok tak kira aku pemeteng aku ya. Heeh, terus. Baru kuwi tak USG Mas. Lah kok jare doktere anakku cacat. Loh, kok cacat? Lah di USG kan neruh to anake sikile ning ndi tangane ning. Betul. Mbasa kuwi Mas, lah kok jare dokter anake jenengan cacat Mbak Manohara. Biyuh aku ya nelongso Mas. Mosok anake sinden kondang kok cacat. Kok cacat? Heeh. Lah kok di USG ki Mas, Heeh. ndase gundul. Ndase gundul. Ora metu rambute, lah kok rambute ning gulu Mas. Apa enek rambutnya ning gulu iki? Sumpah enek kok tak duti fotone. Gua aku yo duwe nek. Untuk kuwi tak kira sikile metu ning njaba. Ora saestu lho. Anu, permintaannya ninggal katresnan. Ninggal katresnan yuk. Anu dibawani sik. Oh dibawani. Pektor bawa tor. Pamer. Rene. Nah iki lho Mas, anakku ki ya iki sing metu ki. Ayo Le. Sing rambutnya ning cengel ki. Kok rambutnya nang cengel to? Cengel apa gulu? Bawa tor, bawa. Ayo Rene. Lah iki lho Mas, anakku ya iki metune Mas. Tapi kita ora nek cengele. Iki karo Pak Lurah kene iki duwe anak iki aku Mas. Oh iya. Iki. Walah le bocah kok saugel. Saupil. Bocah sak ugel jare.
Tentu walah. Bawa sesuk ora melu kok Victor. Apa sesuk ora melu? Mbah jare anu Arep ning ndi we? ulangan. Oh, ulangan. Ulangan sesuk cah TK mlebu Mas. Ulangan. Walah. Senin Mas sesuk upacara barang. Ki Iya Mas anakku. sabar dawuh. Iki anak sampean iki. Anakku. Anake iki. Iki lahirnya ra gelem sesar, normal ya ra gelem. Lho, lah Piye piye? Diplotot. Udun mau piye kotok kok. ninggalkan tresna sing dadi permintaane bawanana gandrungen. Gandrungan le, Mbak Yumu le. Loro iki digandrung iki. Ora karo mboke digandrung. Gak apa-apa to. Apa pengen kualat kok jambu mente ndase ning isor. Ndang le kono wis musuh Piye iki njajal. rasane ning dhuwur panggung piye? Ah hanyep bae pek tengah jemek. Lah sujune nggonku keset. Apane? Lah ya pikiranmu ki aja ngeres. Jenengmu Victor kok ya ngeres. Jangan mempunyai Victor, pikiran kotor. Neng kono ke lo keset nggone. Oh, nggone lungguh. Nggone lungguh. Mbok kira apa? Ya, Bu. Sisil kok keset. Ya dibawani jajal coba kaya ngapa. Digandrung. Nah, ndang le ayo le. Mboke pengen roh anake sing lanang gandeng dhewe iki pengen nek gandrung wong wedok iki kaya apa polahe ngono. Ning gandrung aku sing diingeti sing ndi to? Lah ya kuwi to. Ingeti iki kene aja tengah. Nek ingeti kene wi rumbuk kuwi. Aku mau ki ngingeti Rai yo. Rai iki ning dhuwur pasuryan sing ning dhuwur. Kuwi ya Rai lho. Rai. Kowe Rai lok. aja kuwi rambut tok. Ya kok dikerok. Aja diingeti nah. Salah. Iya. Wong iki ya tau Mas anakku kuwi. Nyapa? Malah pegel aku. Enek wong adus, "Bu, aku melok adus wis gedhe kaya ngono lho, Mas." Wis Kok gedhe? melok adus buke iki lho. Lah terus mbok layani ora? Ya wis kene adus adik buke kene aku ya ngono. Bahasamu lho kok dilayani. Lah wong enek wong adus lho. Lah kok ngene. Lho Bu, lah sampean iki adike kok apik mendawa ngono. Lah terus Adik apa? Adik. Lah kok jare adik wis ketok ndase ngono. Lah kok dibatek kok, Mas. Wah, repet-repet ning weteng. lah pikirku adike kok lucu. Monggo tintingane Mbah Marvel. Marvel. Mas Marvel. Kaget aku jeneng Asmane Mas Marvel. Ayo, ndang le. Malah balik. Iki jane nyapok. Lah wong aku ya keri diingeti kok ngono ae Ora diingeti. apa-apa Sing diingeti kok ngono ae yo. Iki enek setelane. Delok. Lho. Lho. Wah. Nah wis setelane iki ngono. Panggai. Malah kayak dolanan. Ayo le gandrungen le kowe le. Ndang. iya. Belajaran ki karo tuwek-tuwekan Rita. Engko nek wis pinter karo sing enom. Alah. Kangenku tanpa umpama. Masa kangen karo aku. Pola kok jaran. Kaget ae. Ngene le, nek karo cah enom ki polahe trah yo ngene iki. Nek karo nah iki lho tak warai. Nek belajaran karo sing tuwek sik rene. Walah. Diwarai ya. Iya diwarai ndang rene. Nek belajar karo ngono kuwi. Nah, nek belajar ku nek wis pinter lagi karo sing enom. Oh iya. Nah, Heeh. Kangenku Nah. tanpa umpama. Ditekoni piye? Tekani ditekoni. piye? Wong ayu garwanipun wong akeh. Duh, Garwane pun kakang. kakang. Garwane pun. Nah, Pun kakang kancane oke. Nah, ndak to. Bisa lucu. Duh. Ngono ya. Duh wong ayu garwane pun kakang yayi. Dalem Kang Mas. Lho, piye? Halus iki. Wes kaya pemain ketoprak tenan. Obong. Penak iki. Penak sing enom apa sing tuwek? Penak sing tuwek bae. Lah, iya. Halus. Tekoni dibimbing. Ndang neh, tekoni sik. Piye rasane atimu nih, Mas? Kepiye rasane pun atemu nih, Mas? Alah bungah banget Kang Mas. Iya. Apa ya ngono ta? Ya alah. Hei. Jana. Jajal, karo diterus sik mong sliramu. Ndang, karo tangane didemek. Ana. Mong sliramu. Salim dicium. Nah, Kang anu dadi. kaya mboke karo anak air budal sekolah. Talange ngati. Pengen mak apa ngono lho, pengen mak apa? Pengen mam apa tekono? Nih Mas, sliramu kepengen maem apa didaran apa? Nek aku Heeh. pengen maem
jajan Apa? kaya pizza. Aja. Yo. Dek iki rasa percaya. Lah ngapa? Dek iki mangan pizza mencret kok. Ayo. Mbok yo lumrahe lah yo umume Wis tuwek wae. mangan pizza. Yo bene to, itu namanya tua tapi berkembang. Lah wong mangan Perkembangan zaman. Lah wong karo Sinta wis ditukokne kebab lho mangane wedhus. Dikira Iki panganan apa to, Nduk? Kok iso enek sukete. Sangat wedhus. Ayo terus. Dan terus jajal gandringen kuwi. Wo slawas sanggonku nunggu gantian karo nganu sing perempuan Karo garwane. garwane ndang gantian karo dilus-lus pundake dirangkul dilus-lus pundake nah tak dongakne muga-muga bubar sinem ndang meteng. Hei, ngomong wong Sinta wis kuliah kok, anake wis kuliah kok duwe adik neh. Ya ora apa-apa ben gak kesepian kok. Aku wis duwe anak loro karo iki. Nek ndase. Loh, geceken sisan aku. Randin randha. Piye le penak sing kuwi apa sing kae? Yo. Enak aku ya Mas ya. Penak kene jane. Oh. Ning saya suwe kok aku masuk angin yo. Gayamu njajal kono. Iki penak lho cah ki Mas. Kok Napa? penak? Tuku jarik barang separo. Gak saful. Lho iki mau serbete bakul warung rumah. Warung. Iya. Tekan. Ayo ndang. Ngeling ana Digoceki tangane to. kala dina ke Nah, muter. pungkur. Nah. Maju Piye, ki piye? maju ngene kok coba. Aja mbok suruh. Ora dik maju ngene lho. Nah. Aja mbok surung. Ora gedukno kok kamar. Ora rumangsane. Kone jenenge ra sopan ngono. Lah iya. Alah ndak sakit. Ora sopan kok Lah wong ane sinden apik-apik kok mbok ngenekno ora sopan ngono. Lah kudune piye? Lah kudune. Aja madhep rene, Lah, madhep piye? rono ngono lho. Oh, madhep. Lah ya. Seto. Aku ki arep teko. Nyapa? Victor ki jare ki krumu tetap apa ora to, Mas? Yo, pocokan. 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 Oh, lakone mbok yo ngesake to, Mas. Kok mesane apa to? Mbok ditukoni seragam mosok klambi kok dilinting sampe mbane iki lho. Lah, piye? Kok mbok yo Lho, kuwi khusus. jenenge termasuk bagian dari style lho. Tuh, Style dilinting ngene iki. Tuh. Tel apa? Hem barang ngono hem dilinting. Dilinting. Kuwi style. Liyane Aku- jo. Aku ki bayangne lho. Ngapa? Iki ki basa apa ki beskap apa nganu apa ki jenenge tunik aku ngono. Ki ngono daster jane. Lah ya Ya, tak kira terus? tunik. Ayo le. Iya le. Sliramu nate ngendika Dipangku to le, dipangku lungguh-lungguh. Nah, sing wedok dipangku. Nah, wong lanang iku kudu kuat mangku wong wedok. Tanggung jawabe nah, ayo Nduk. Dipangku, bongko ya karepmu kowe. Kene ya Mbak ora kene. Engko mbok lungguhi kene kok. Ya wis. Dipangku. Dipangku. Kok ya nganggo kathok dalam barang. Lah rumangsane ya. Oh alah bae panjake kok ya. Pojan. Ya Allah penak. Nduk. Nyapa? Sedintul-tul. Mosok penak apa ora? Ora. Ora krasa. Ora. Udan-udan ngene iki ilang kok. Mosok ora krasa. Ngendika. Ora krasa. Mbok ya Prasna Mbok ya pengen lungguh le. Jajal. Beget. Lho. Wis arep uyuwi lho. Mbak ya pengen lungguh kaya wingke lho. Ya lungguh umpama. Meneng lungguh apa ora? Lungguh. Ya. Hei. Meneng to. Bisa diperkosa lho. Ya penak Mas. Tiba. Hei. Pintar pen operator. Tandang bawa nono to Mas. Mas, bawa nono. Jan. Penak tor. Penak piye kaya ngluguhi klosat ngono modele. Nek kowe ra iso lungguh kene sayang. Lah ki lho dibalik. Ngene lho. Katoke Puma. Nah, Mah
ndang to. Seliramu nate ngendika. Aduh. Kasno. Akhir. Sing. Baten. Hei, iso dipasne langsung. Baten. Penak. Wis ngene. Bisa kaya cacil numpak odong-odong. Yo, tinggal keterusan yo. Dadekke. Ayo, Dek. Jogeti Mas Victor. Jogeti Mas Mas. Victor.